kumpul batang kedhi kang sayang gongkara kadani rama bab mabit mulat banghalingah limuk sumbar nguwuh minta lawan Ramrata Jaya Marata indang-indang yen padha sayuta marasa ketiwuri ampyaken kaya menjala rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrik wuluku salamba iki senopati ngestinapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Kyai Walid wah wong licik wong tansah ganggu wong rukun kowe patih Sengkuni apa adamu Werkudara aja ngendel-ngendelake kowe wis mateni Kurawa pirang-pirang yen aku isih urip oh kowe bakal cilaka lakon iki sing tak anti-anti lakon iki pancen sing tak tunggu-tunggu kowe bakal ngunduh karo tanduramu dhewe udel-udel wadukmu maju apa ora ngarsa iso ngalahke Sengkuni tak ombe uyuhmu bumi sapa iki sing jeneng Antarja maju semburu pas mlonyoh dadamu kowe dian anake Werkudara ya dasar para nyata
karo aku. Rego dadi kok gasak iki. Aja jambak. Perang jambak iki lho. Padake numpak jaran jambak terus kena komburi. No. Oh, iya. Kok ndasmu. Petro. Apa? Ingsun Katriwandan nyanyi. Ya ampun semutok. Mati apa? Patih Sengkuni mati njaluk kualat apa piye dalange. Aku ora iso mati kecile Werkudara sawangan sik mrongos iki lho. Mati apa? Ya ini unak-unuk. Kudune do nggumun roh Patih Sengkuni sing kaprawirane ngidap-ngidapi. Ora nggondro sepira. Ayo Werkudara, aja mung siji, madya bareng tanding ana Patih Harya Sengkuni. Jangkrik sapa nyencang sikilku? Apa kok? Andro. Ngapa? Sengkuni tak sak talene sikile tak gluwandang mrene murep. Seneng banget aku. Lambe man wis kaya ngono kuwi ya ora. Iku karepe dhewe. Ayo Werkudara sak enteke dayamu tumplaken le. Ilapmu melat-melet ngopo? Men kaya Okva. Pripun, Gus? Pripun, Hara? Sengkuni Pripun? ora mati-mati. Teng mboten mati. Perek nyawane
Didone sik bener. Tak serampang kemudo. Saben-saben tak tibani kuku Pancanaka gletak bali urip meneh. Gletak bali urip meneh. Jenggelek terus dhewe. Yaine mbok ora kok sengkuni aku ya jenggelek yaine iki. Pedro, Nun, bapakmu neng endi? Bapak. Bapakmu. Bapak sinten? Pak Sukron? Semir. Oh, Pak Semir. Yo. Lah niki Wedhus. Ngerti bapak lagi lemah-lemah karo jigang dijunjung. Ora ngerti aku iki bar sarung jero ora ngangge apa-apa. wong lek gedhi ngene bae jero cilik ya, Mas. Wah, Semar. Enten apa, Gus? Enten apa, Gaeus? Kok gaes-gaes piye ta? Sengkune ora mudar-mudar. Cengkone ra modar-modar sing iso ngrampungi kowe Pak piye ndang kowe senengane lak nerangne silsilah to kowe iki. Sejarahe luwe senengane lak ngalur-ngalurne to, Pak. Nggih. Anane Sengkuni nika mboten mudar, jenengan lak mboten prisa. Aku ora ngerti sebabe apa. Sebabe nyawane Sengkuni niku moh ucul saking ragane. Durasi. Ngeten nggih. Jenengan kemutan apa mboten? Nalika nuwun sewu simbah Sapwarga Sang Resi Wyasa rumiyin lak kagungan lenga tala. Lenga bulis to? Lenga tala. Tala ora. Aku duwe lenga bulis. Bulus iki bojone Pak Lus ngono lho. Lenga tala merga ampuh dayane lenga tala, awak niku yen kelepetan lenga tala bakale ora tedas gaman apa wae. Ditumbak bengkong sinuduk putung boten saged tumawa wonten pundi kemawon. Mongko nalika semanten lenga tala menika ing dipun wadahi kendhi kutah wonten ing Jrambah nggih rebutan Pandhawa lan Kurawa. Saklebetipun lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung karo Patih Sengkuni. Mila wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan lenga tala. Mila ora iso dipateni nadyanto ngangge gaman napa mawon. Akan tetapi ada sebagian yang tidak terkena minyak tala. Opo? Mang rada ndingkluk. Ndas murah. Doro werku doro. Ayo pi. Sing keduren. Ya menek kambil ya semari asam. Ada sebagian yang tidak terkena minyak tala. Wah, opo? Bubur. Ora ro. Cantuko. Opo? Wadidang. Mboten ngertos. Ora. Lho kok cilik sawaran sampean kok cilik. Ora. Silet. Aja nutuki ndas iki disembah karo anak putu. Titipane anak putu. Ah, omong mau-mau ora.
nyapu to, Kok? Iki lek nyapu padha lanang iso kelonan ngene. Ora ngono kuwi jenenge ra kompak ra adil. Ora adil aku dudu pengadilan. Kowe iki ngerti ana sing disebisik karo bapak, ndara Werkudara ngerti mongko ning kene iki wong papat. Wis sing ra ngerti anu to dikira wong goblok ning malian. Maksud lo? Apa sing dibisikke karo Semar? Kuwi ora ngger wong iso nampa kanyatan kaya ngono yen kengko ora siap tenan iso dadi buta kaya Sukesa utawa Prahasta biyen. Alah, telek ra gagas aku. Sing kok bisikne apa mau? Apa? Lek ra ngerti kowe ora gelem nuduh aku. Peda montormu aja titit ning nggenku. Ora ngono kuwi. Osik. Ngelmu kuwi ben barokah ya kudu ana regane. Regane pira tak tuku? Jer Basuki mawa beya. Ya biayane pira manut? Kowe kon poso lek mesti ra kuat. Ra kuat aku poso, ra kuat aku lek gur mangan ngombe ngrokokku ngempet kuat. Liyane kuwi sing ra kuat aku gampang pengen kok. Lah kuwi lho. 100.000 kuwi tinggi ya mahar wae. Oke, 100 ya 100 nyo. Nyo, 100. Nah, ikhlas ya. Ikhlas. Lahir batin. Lahir dalam kubur. Lahir batin. Ya. Bisikne sing kaya diomongne Semar Ndara Werkudara. Oke. Siap. Heeh. Ngangge eling-eling ora? Rasa. Wis siap tenan. Siap. Merem mripate. Hah? Merem. Kowe apa roh aku merem wong aku ora duwe telapukan. Aku merem ora iso mula maling ning omahku wedi kabeh dikira aku sing melek mongko ngoro aku. Ya wis megeng napas. Hah? Megeng napas. Hop. Wis tenan yo. Mau tak bisike kudu waspada lahir batin. Tenan. Wah. Asu ya. Kok nesu? Lah wis suwe-suwe kaya ora iso mati ning kene ora, senengane ora. Kowe mendhi arep mateni aku bojoku kok pet arepe landi. Lho arep lari ora iso lari, kelangan 100 kok lari-lari piye? Bisike marang Engmang. Ya. Megeng napas. Iya. Gong. Nanti kliwat ya. Ora. Rungokne ya. Iya. Sing dibisike karo Semar. Silet. Hah? Masa sih? 100.000 goreng tok kuwi. Mbok sumpah picek sing dibisikne ya kuwi mau. Kebangetan jabian kabiet kowe iki. Lho. Kaya Pak Marno ya. Lho. Masa 100.000 goreng tok kuwi? Ya bisikne pancen ya kuwi ora. Ya ampun 100.000 lho. Ya kuwi kok sumpah kuwi. Asem 100.000 iso kuwi lho. Paling ora iso sandingi apa piye. Rene. Senengan omongane elek ora. Petro. Napa, Gus? Sengkune wis tak kenekke. Nggon niku sing kandhake karo Bapak Semar mau. Wah, aku bingung sing endi iki. Wah. Sik. Nah niku lho sing kentak-kentuk niku lho. Niki jari iki manggane mriko sik to. Nah niku. Ini 12. Jiluk bah.
Entang-entang yang sintang-sintang katir, kancil-kancil leder. Yang ini mencap. Gitara areng ngapal gitara. Pirang-pirang lakon sing nandur kanistan mung kowe. Ari palungguhan iki kowe ngunduh wae panggawe. Aku njaluk ngapura gitara. Aku njaluk ngapura. Pateni dina iki aku njaluk urip aku. Aku tobat. Ndang gek blus ngono lho. Blus 500 ngono lho. Lah. Kesuwen ora. Nandur ngunduh utangnya ora sakno. Gini. Hi aku, kere. Alah ping opo? Iso ndang. Mawut kang katrasyo Werkudaraja ngleleng aja gempilu sirah Bratayuda iki durung rampung Kurawa durung kalah yen Duryudana isih ngadeg jejeg palungguhan iki kukupen negara Ngastina Ngamarta ning ana sarate lamun wis jengkelan kuandaku lundung sirahku bosok koklok dirubung laler badani
Wah! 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 Nadyan to aku kaya ngene wujude aku rung mati aku rung kalah. Apa rumangsamu kowe iki wong prawira, kowe iki wong suci. Nadyan akeh wong arani kowe wong suci ning sejatine wong suci sing kudungan dharma ning kebak lekoh elek bebudenmu. Aja ndok anggep lamun to kowe iki anake wong sing becik, wong sing apik. Kowe tak kandhani Puntadewa kenapa nek dipek anak angkat karo pukulun Bathara Darma. Sejatine Lisedeng mbokmu Kunti karo Bathara Darma, mula dijenengake Darma Putra utawa Darma Wasesa. Angka loro kowe memper kaya Bathara Bayu. Mergo le selingkuh mbokmu Kunti karo Bathara Bayu mula diangkat dadi Bayu Putra ya Bayu Siwi. Janaka gantenge kliwat ukur mergo le selingkuh Bathara Kamajaya karo Kunti Talibrata. Kembar kae kaya Bathara Aswanaswin mergo le selingkuh ya kuwi mbokmu Madrim karo Dewa Aswanaswin. Kaya ngono nek wong suci, kowe iki sejatine wong anake wong wadon planyan turun dalan cangkemmu. Sing ndak tresnani. Wah opo? Racuten Bramantiyane ngrasamu aja nggugu karo ucape wong sekarat. Ora mudar-mudar. Pancen kodrate lakon kaya ngono, Duryudana kudu ngunduh tandurane biyen nalika urip gawe rekasane wong liya. Saiki dheweke kudu delak-delak ora urip, ora mati ngagak-agak 100 taun suwene. Banjur dikapakake wong iki. Men ora gawe kisruh, gawe gendro lunga saka papan. Golek watu gedhe. Duryudana tindhi ana watu sing gedhe.